Ono omonganmu. Aku wis ngerti, aku wis rasa tak dunung-dunungke, rasa tak tuding-tuding. Nek bapakku wong kere, bapakku wong ceplek, bapakku wong melarat, bapakku wong ponokawan. Rasa tak omongi. Aku wis paham. Aku wis ngerti. Nek aku dadak tak omongke seru banget ning negara Ngamarta mongko sing padha rawuh akeh rajamak kaya ngene. Kawula Nayaka padha sibuk. Kok kowe mentolo ngucap, "Bapakmu ki wong kere. Bapakmu ki wong ora duwe." Mung gedibal 17 stop. Wisnu iki dewa, ning kowe kudune paham, kudune ngerti alur silsilahe bapak. Bapak iki sapa? Sang Hyang Ismaya. Kowe nek nyeluk bapak ki Pakde. Mergo kowe iki anake Bathara Guru. Bathara Guru kuwi adine bapak. Hah? Aku dadi kowe wani nyamah asmane babeku. Wani nyamah asmane Mai Laker. Semar sing nutup-nutupi karepe Bagong nyuwun ngambil pusaka. Ora masalah, Eko. Ora masalah. Ora masalah. Ning ditenono omonganmu ya tak rekam. Omonganmu ki tak rekam. Ora percaya wae, mangsane aku ora gablek HP. Aku mlebu kedaton ki HP wis tak rekod. Sak omong-omongane wong-wong ki wis engko kanthi teleng ngarepe bapak. Klik. Bapak tak kupingnya tak leboni watu ju. Apa tak kaya yang dileboni kaya Pak? Handbrake. Engkau bapak krungu kabeh omonganmu nganti bapak ora muring karo kowe. Aja dundang Bagong legane.